sendika ngolihi tangga sing sendika ngolihi kanca entuk sae nduk cahayu piye Mas? Ah, ki kemarin remek Mas aku. Lah yo ki kandhani kok dikopiok cah papat Mas. ki kok meteng ora. Lah uga Mas ketoke nek meteng. Ayo diriamne ke jole mulai sik. Endi mau sing sitoke mau? Sik le, enteni. Keri yo. Jan iki idola tenan lho Mas. Yo. Kandhani kok Bintang kok ya.